Petruk bener. Janoko mati neng papan kene, aku teko karo Petruk, Janoko wis ora ono. Malah neng papan kene ana pusaka iki ora bangling alukara. Lho, lha iya, lha aku kok iki pusakaku. Pusakamu iso neng kene. Dicolong maling. Malinge sapa? Kowe dakwa Janoko maling. Wah, Janoko ora tau nyolong jupuk. Lah kok dadi kowe dakwa adiku lanang nyolong pusaka alukara. Malah Janoko ora nyolong ning aku duwe pandakwa liya karo kowe. Lho, pandakwa opo? Janoko mati neng kene, mongko ana pusaka sing mapan cedhake Janoko. Pusaka iki jenenge apa? Alugara. Pusakane sapa? Baladewa. Kowe sing mateni Janoko. Perkudara ora ngawur. Aku iki kelangan pusaka dawa mati. Petro, Nun. Baladewa dibantu. Nggih. Ayo kangane, ayo.
Ngayana panalingane lara majaring ratri. Dene gak jangganira kapisanan. Pripun Kakang Mremban? Kok ketinggal cawus guwayanipun? Kentos lalu gimbal manyar-manyar duk neng dungkul wana dati alas alas dati wana dipate beripun nopo niki pancen durung pesdine nopo pancen kudu dati pacu baning Begawan Durna liripun meripun sampeyan ngendika kaya ngoten nalika semanten kula pun sowan wonten ing datri negaring Pancala matur menapa wontenipun dateng nata ing Pancala inggih menika Prabu Drupada jebol pinanggihipun boten nalendra ing Pancala ing paring dawuh kaliyan kenging Raka ing Soka Lima. Namung nalika semanten sanata Prabu Pancala nimbali dhateng atmajanipun inggih menika pun calon bojo kula pun para Sri Kandi. Nyatanipun Sri Kandi nggadahi pepanggil reruba. Pepanggil reruba pripun Kakang Mremban? Sinten kemawon wonten saged mbangun taman para kaca ing nalika semanten risak bubrah slangkerah boten kanten-kanten wujudanipun. Karana pengamuan sanata Prabu Jungko Martiyadha nalika semana menawi saged ndandosi Taman Mairakaca wangsul pulih kados wingi unik mboten wonten godhongipun ingkang gogrok setunggal miwah mboten wonten pangipun weksa ingkang tugel menika badhe dipun ladosi dening pun Wara Sri Kandi Kakang Mremban pripun Dik sampeyan iku pendhita buntas kawruhe sithik paning alih sampeyan iku pendhita pinter tur kondang monyor-monyor menawi namung nyidhikara wujuding Taman Mairakaca kula kinten sampeyan badhe mboten badhe ketelasan pamanggih duwin kula kinten panjenengan saged kasembadan nyidhikara Taman Mairakaca wangsul pulih kados wingi uni ning nyatane mriku mboten bab ingkang gampil nek pancen dudu bab sing gampang nek cara kula sampeyan kudu mangesti mahasing asamun yen perlu topo broto nyuwun penganing jawata supaya kelakon sampeyan dandani Taman Mairakaca nek sampeyan iso mbangun Taman Mairakaca kelakon sampeyan borong-borong si Kandi oleh kentos walu gembol manyar-manyar nggih nek pancen kaya ngoten niki dadi tanggung jawab kula kula tak manjing wana sedhela kula tak golek papan sepa sepi sepen supaya bisa mahasing asamun konjo kersaning jawata ngoten Kakang Mremban mangenteni tapel matos negaring Pancala sakpurnane kangge kula nglampahi tapa kula kinten kula saged mbangun Taman Mairakaca kelakon menjaga kula mboyong Wara Sri Kandi dipati nggih Kakang Mremban ngantos santo
Kalinggo Puro dumunung ana ing tlatah sabrang sinten ing lumadaning negaring Kalinggo Puro menika to warnane nalindra gagap pitaksa kudhek wok simbar jojo turta kasinungan kasekten linangkung bebasan dinata mendal jenoro menter tinumbak bengkung sinutuk utung jejuluk sanata Prabu Supala Prisajo lenggah madaning dampar sinebo ingkang rayi nenggih satriya bagus branyak pasemone ingkang kekasih Raden Supali miwadatan kantun pepatih negaring Kalinggo Patih Mandarmoyo Prisajo sanata katingal kodeng sutaning galih krono menggalekan ingkang rayi Raden Supali anggenipun anggadhahi lagak lagu lan lagian beneh kelananan dat ingkang sampun mila sigra tinimbalan sowan ngersaning sanata Prabu Supala arsa tinimbalan apa to kang dadi darunane mangkono sigra ngrumeng daya sanata Prabu Supala paring pangandikan lawan ing ngrayi Raden Supali dadi kumangono jeling pangandika ing dering kababaring lisan mangkyo darajating praja kawuryan mus sunyaruri palupi ati larsilastuti so jo no sarjono kelu
kalulun kala tido tidem tandaning dumati handayeng ratining karuban rubeda om om ing ii jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat adiku kadangipun kakang wong bagus wong jronet sumali ih wonten timbalan ngadhawu menapa Kaka Prabu miji dhateng wiswanipun ingkang rayipun sumali mesti wae kaget kang dadi atimu pun kakang nimbali kelawan suwaning sira yayi mangarsama ana ing negara Kalingga ih pebasan sinambering gelap lepat tinubruka simatuna anggen wong abiyantur ngeso paduka Kanjeng Kaka Prabu kaget sotaning manahipun ingkang rayipun Supali menawi samangke kula badhe nampi kewajiban ingkang awrat tumunten kadhawuhana ingkang rayi mboten badhe suwala mugi pareng mambabaron ingkang sejati dhateng ingkang rayipun Supali yayi wonten dawuh ngertiyo isen-isen ing negara ing Kalingga pura kuwi mung pun kakang lawan Siadi mula yen to nganti lagak lagu-laguaning Siadi kuwi beda kelawan adat ingkang wis mesti wae gawe goreh rungeh penggalipun kakang mongko ndak mespadake pirang-pirang dina iki Siadi kaya beda kelawan adat ingkang wis mula yayi aja sangga rungki aja walang ati jroning penggalihmu mara kake matura marang kadangmu Supala apa to sejatine ingkang ginebeng jroning penggaling sira yayi kadangku Supali Kaka Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah paduna upami ya kula mboten badhe matur kados pundi yen to pancen Siadi ora kersa matur lawan pun kakang tegese antaraning Supala lan Supali dina iki wis ana lete tegese wis ana kang ora prayoga inggih mulo kang sangga kuyai ora usah dadak bingung lan ora usah dadak wedi yen to pancen Siadi darbi kegayuhan pun kakang kang bakal bantu kelawan apa kang dadi kersaning Siadi nanging yen to Siadi ora gelem matur lawan pun kakang ya wis ora dadi perkara lan ora dadi sabab ning sing luwih wigati pun kakang wis ndangu kelawan Siadi dadi yen ana bobol bolo ting lelakon iki dudu perkara ning Supala inggih nyuwun maafun ten menapa estu Kaka Prabu mboten badhe duka menawi ingkang rayi munjuk atur Supali wonten dawuh yen Siadi darbi perkara kuwi pun kakang ya melu ngrasakake yen Siadi darbi pepinginan kuwi wajibe kadang werda nuruti marang pepinginaning kadang taruna nggih male-male menapa menawi sampun kelilan ingkang rayi munjuk atur sumatu Kanjeng Kaka Prabu estunipun kula menika mboten gadhah pepinginan menapa jer kamukten derajat pangkat kadonyan ingkang kula tampi saking maduka Gusti kula Kakang Prabu Supala menika sampun mboten kirang-kirang namung kemawon kula menika rumaos sampun dungkap titi wancinipun tegesipun kula menika wujudipun priya mongko lumampahing gesang inggih menika wujuding priya menika menawi samangke sampun dungkap titi wancinipun kedah mengku satunggiling garwa tegesipun kedah wonten wanita ingkang minangka tetimbanganipun ingkang rayipun Supali Siadi pengin rabi inggih yen pancen Siadi kepengin garwa sewijining wanita mara kagem matura wanita ngendi kang dadi woting atimu yen pancen kuwi putra Narendra ngendi yen pancen kuwi putraning Brahmana Brahmana sapa mula matur marang pun kakang yen pancen miturut pitungane pun kakang kuwi pantes landrep minangka jatuh kramaning Siadi pun kakang ora bakal wegah ndodhok karine nginang gambir lan suruhe nggih mboten wonten ingkang gumana musik wonten salah beting manahipun ingkang rayi pun Supali kejawi
Mboten sami kejawi namung putri ing tanah Jawi, putri ing Pancala. Atmajanipun sinuwun Prabu Drupada inggih menika pun Dewi Wara Sri Kandi, Koko Prabu. Langlang ing driya mangung-mangung-mangung. Ganduan rimang lirlino tanpa kanin. Yen tantu lusa amangku Sang Dyah Utama. Nalindra muda wusih angrerepa. Nalindra muda wusih angrerepa. Jagat Upadra jagat pangestunggal. Tumaratap penggaring pun gagak. Bareng sira yayatur. Yen to manita ingkang gumana musik ana ing penggaling Siadi ya kuwi putring Pancala Wara Sri Kandi. Yayi. Yen Siadi isih kepengin dituturi karo wong tuwa. Mrata golek wong wadon liyane sebab dina samengko Wara Sri Kandi lagi dadi kembang pocapaning para nalindra, para satriya, para brahmana, ora ngomongake wong kang duwe derajat pangkat, nadan paribasané wong loro saudon telu saurupan jalma wanan saumpamané kabeh kepi-kepilan kumajeni kepengin nyedhi marang sekaring kedaton Pancala. Mula Yayi, aja nganti dadi dardah sarta pun kakang ora kepengin kelangan kelawan kadang daruna. Siadi ndak jaluk piliyana sarta milya wong wadon yane Wara Sri Kandi. Yen yane Wara Sri Kandi pun kakang yang bakal jumangkah nglamar. Nanging yen Wara Sri Kandi yen ana bobol baroting lakon pun kakang ora cawe-cawe perkara iki. Subali. Samar pamoring sukma sinukmaya pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Nun mampun ten estunipun kula sampun mangertos kados menapa panjenenganipun Koko Prabu Supala anggenipun sampun nampi dhateng aturipun ing raipun Supali babakan wanita ingkang sampun dados woting manah kula Koko Prabu mboten menapa-menapa. Kula kedah saged nglenggahi tembung opor bebek tekesi mentas awake dhewe. Kula mboten badhe jagakaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Supala. Miwah kula mboten badhe nyuwun pambyantripun Koko Prabu Supala moncer-moncere wong lanang menika menawi nggayuh putri mongko tanpa dipun biantu dhateng sinten-sinten. Menika ateges dados pemarming manahipun ing ngarepipun Sumali. Koko Prabu lenggah sekeca kula nyuwun pamit kula piyambake badhe nggayuh Wara Sri Kandi. Sumali! Wah, dah! Wah, pancen wong sing wis kedunungan rasa seneng, rasa sengsem kuwi upama dielekake. Kaya dene wong nyumet geni ingkang mubal babal ora iso disirep. Ih, keparang paduka hebate. Wonten dawuh sinun. Ketapno para wadyabala memanuki lakune Supali nggone prapting negara ing Pancala. Yen pancen niate Supali bakal mboyong Wara Sri Kandi, aku percaya mesti ora metu dalan sing prayoga. Mesti Supali mung bakal nyidra lan Wara Sri Kandi mula tiling-tilingno karnamu. Yen wong Pancala padha alok ana maling kecekel, biyo ana batang sayuta. Nah yen wong Pancala kawulane padha alok, putri Pancala ilang. Nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung ora sandadak gawe geger negara ing Pancala mistaken dawuh sinu lenglong ing griya mangung-mangung-mangung kanduan rimang lelena lelena tanpa
jeng bidal kumuro sangking truning projo kungingkang polo koswo Prabu Sananiro. Gusti Pati keparengo ing abding tumenggungan cemadung daw wonten menapa dene paduka ngawi sangganing para wadya bala ing Kalingga pura. Nggih Gusti Pati kula cemadung dawuh. Wonten menapa dene paduka ngawi sangganing para wadya bala buta? Gusti Pati kula cemadung dawuh. Ih lha dalan Gusti Pati kula cemadung dawuh. Kula pun dikya santap dalu cemadung dawuh Gusti Pati. Winadyan kula pun dikya kolodar wengi cemadung dawuh Gusti Pati. Parang ombak parono ingkang sejati wadya bala Kalingga. Ih wonten dawuh. Wonten dawuh dawuh. Gusti Muraden Supali minglar saka negara ing Kalingga. Nuruti marang krenteking ati dianggarwa marang putring Pancala Wara Sri Kandi. Dawing Sang Prabu Sukmala nalindring Kalingga. Dina samengko kuwi kinen memanuki lakuning Gustimu Raden Supali. Merga saka pitunganing Sanata Prabu Sukmala kadange taruna Raden Supali ora bakal nglamar Wara Sri Kandi metu dalan ingkang prayoga, mesti bakal tumindak sing ora sak mestine. Mula laku dedemitan ana ing tapel wates negoring Pancala. Yen pancen ana kang padha aluk, yen to ana maling kecekel Pancala biyo ana batang sayuta. Nang yen wong-wong Pancala padha aluk ana putri langsung ana negoring Pancala. Nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung. Baliyo marang negoring Kalingga. Lajeng pangkatipun wadya bala bincang menapa? Pangkatipun wadya bala bincang menapa? Siagakno wadya bala buta patang perancas sak panakare pisan. Titianing para buta sumrek mameng dialad-aladal singa barung srenggala lan sak piturute. Bokor wadah balung. Piring wadah sego. Mangkok wadah rundi. Kabeh cawisna aja nganti ana ing kincir. Budhal dina iki non ngesta aken dawuh Gusti Pati. Oh!
kanjeng kanjeng langit kelap kelap katon lerkin sanging risang mawe gandrung malah darah lah kok tadi koyong ini palang ingin kudu tak sandang mestine kekarepanku bloko marang Kakang Prabu Supala supaya entuk sabiyantune Kakang Prabu Supala nanging malah sayektine bakal mepalangi kareping Supali ya pancen tresna kuwi abot tresna kuwi kudu mbudi daya dhewe Sri Kandi aku ingkang gandrung kawan kowe yayi ora Sri Kandi ayo tak boyong marang negara ing Kalingga ewadene kowe ora gelem tak boyong sarta kowe ora gelem ngladeni karang Supali rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung ngopo wae pepalange mesti bakal tak trenggalangi legane ngatiku gelar pandan moncar tinun lir kekonang surem soro tekan badang om om Kakang Semar kula wonten dawuh ndara Nolo garing pitu opo dene Bagong. Wonten dawuh Den, wonten dawuh Ndara. Wonten pangandika ingkang dawuh Den. Ngerti yo. Nggonku sowan ngersak ning Kanjeng Hyang Saparga. Sayekti mun nyuwun daya timbul kekuatan Kakang Semar. Nggonku bakal sowan ning negoring Pancala. Lah, Pancala enten opo? Kok sampeyan dadak nyuwun kekiyatanipun ingkang Eyang ing Saparga. Gajeke Pancala ayem tentrem. Niki kersane pripun? Ngerti yo. Yen to wektu dina iki kondang kumandhang jagat nganti keberbeken marang kumandhang ing lelakon ing Pancala. Ya kuwi putra ing Pancala majaning Paman Prabu Drupada. Yayi Wara Sri Kandi. Ingkang karya hujating wong sak jagat mula kuwatir rasane ngatiku Kakang Semar yen to nganti ana apa-apa ing tumanduke ning negara Pancala dadi kewajibaning Arjuna nggone bakal melu gawe tentrem negara ing Pancala Kakang Badranaya Semare koten prayatna samurires eka bali Ong Titiyani Gandayani Tresnya Purnama Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti niku apik niku becik nek ngonten ampun nganti kesuwen monggo kula dherekaken sowan wonten garing Pancala Kakang Semar anak mujaning kengkeri Kakang Badranaya Mratara Sang Arjuna sumunggal kamanungsan oh
Konang surem sorotetan badang om om anak Prabu Ndorowati ih wonten timbalan paman menapa dina anak Prabu Mandura ya wonten dawuh menapa paman ngantos temeka titik lenggan sak mangke teka dereng wonten suwanipun inggih menika pun Begawan Durna. Anggripun sampun nampi aturipun anak kula pun Woro Sri Kandi nggadahi pepanggil rerupa. Supados sak mangke Begawan Durna saged kelampan inggih menika mengku garwa dhateng atmaja kula. Nanging ngantos temeka rikalenggan sak mangke teka dereng wonten kabar kawusananipun. Menika miturut anak Prabu Kekali kados pundi menapa kedah kula tindakaken nggih. Nggih, paman. Kula pitados. Bile Begawan Durna menika nuwun sewu mboten pandhita ing ngentheng-ngenthengan kemawon menika sanes nanging Begawan Durna menika pandhita ingkang pinter ingkang wasesa ingkang kasilungan kasekten linangkung kula kinten dinten sakmangke mbok menawi dereng purna anggenipun masing asamun nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurweng dat supados kasembadan anyeti dhateng putra ing pancala atmajanipun paman Drupada inggih menika pun Nyai Woro Sri Kandi. Mbok menawi mboten dangu malih Begawan Durna tuwunten badhe sowan negaring Pancala paman. Gonjang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing Ndara Dasih pangandikaning nata ing Ndarawati. Ing lumampalun lan minggah madaning dadra inggih pandhita ing suku lima Begawan Durna karya cingkak kang samya mulat. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang
Soso angin ngendinggone miyang kalih ing kangkung Begawan Durna. Oh inggih, inggih. Kula ingkang sowan Rama, wis ora usah dadak kowe nyebut ingkang kaya nalika kowe sowan mau. Nanging sing wigati yen to sira Begawan Durna klakon bangun taman Mairakaca. Bali pulih kaya wingi, jumbuh kan apa ing dadi panjaluke anakku Wara Sri Kandi. Anakku boyongan marang Soko Lima. Oh inggih, inggih ngestaken dawuh. Menawi telah mekaten kula nyuwun wekdal sawetawis panggihan kan ingkang putra wonten salebeting taman mangsa Boronga Begawan Durna. Oh inggih, ngestaken dawuh sinuwun. Yutama ngambararum sangkusumo ngambararum sangkusumo on sewu perban sarawu maduka apa perban kula ngaturaken semah mabek iki kula kunjuk. Oh iya Wara Sri Kandi tak tampa pangestu kula sampean ana ya Sri Kandi kula mun ninggal jimat paripin layar ana ing kasantosan. Terus pun di perembahan, kenapa padu kok sakit? Cuen sakit dan dosi bangun taman Mairakaca. Oh, aja mbok sepeleke Begawan Durna. Pendhita Durna iki dudu pendhita wong loro saudon terus saurupan. Nek nganti aku ora kelakon bangun candi kala kon nyoto karepake. Oh, trimo aku ora kelakon mboyong kelawan kowe ora apa-apa Wara Sri Kandi. Nanging yen taman Mairakaca iki mengko kelakon tak bangun jumbo kelan kekarepanmu. Kowe aja selak, kowe aja kumbi, kowe aja endo kelawan kanyatan ya Wara Sri Kandi. Dhato laruta saking kutha Sang Kuru kula. Yen amutasa Sang Sri sigra tingkem Kang Netra Begawan Durna. Nalika semanten ngarapal mantram sakti, wong sawangsul rinapal mantram sakti ingkang medal saking tutuing not pandhita ing Sukalima niki Sang Begawan Durna. Paran dining sak mangke ora ana perbawa apa-apa. Ing tumanduk wonten ing taman Mairakaca. Satemah tasih katingal bubrah slangkrah wujuding taman kagiat kadra wekasan Sang Tapa Begawan Durna wau. Bapak Pemremban nyantanipun taman Mairakaca tasih ketingal bibrah kados mekaten tegesipun gagar wikar anggen maduka ndandosi taman kula nyuwun nganti sangen Bapak Pemremban murungaken anggenipun badhe ampuh ya Wara Sri Kandi. Oh lole lole kentas tumbal manjar manjar tumbal. Sri Kandi, kula wonten maring adawuh. Syukur yen to kaya mengkono apa dikawatirake dening wong atuhamu ora kelakon.
nanging lelakon iki ora mung tekan semene. Monggo Prabu kasinggihan. Kula sing mrayitna ngati-ati. Aja gumampang ngrampungi lelakon iki kanthi caramu dhewe. Nanging apa ngembo aturake marang Begawan Durna mau saiki wis akeh wis padha mireng. Ora suwe meneh wis akeh para raja Narpati bakal nyoba dandane Taman Marakaca. Inggih, ngestaken dawuh kula badhe prayitna ngantos-antos kok Prabu. Kok Prabu nggih. Gandeng wancinipun sampun surup kados mekaten monggo wangsul wonten patengganipun piyambak-piyambak yo ayo bali ning pakuwane dewi-dewi Kresna. Bang Wangaruna katinetrane nganggo rapuh sataning kukiloring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ora kaya nalika semanten wis ngancik sandya kala tegese wis ngancik manci ratri Sanata ing Mandura Prabu Baladewa sigra manjing pakuwon Nata Ndrawati sigra manjing pakuwon kocap lampahing Raden Supali. Neng Pancala wanci ratri upama to aku nglamar kanthi apik-apik becik-becik mesti kalah karo Nalindra Nalindra ingkang akeh padha nglamar marang para Sri Kandi ning pancen wis dadi niating Supali Sri Kandi bakal tak colong nanging bareng aku tekan ana ing papan negara ing Pancala lah kok bingung bingeleng rasaku pakuan tukul nganti kaya jamur barat ing mangsa rendeng akeh ing pakuan para raja-raja. Lah iki nek nganti klelu nggonku mlebu mongko iki papane Nalindra. Apa ora kojur akune wis ben tekadku luwung boyo tekaning mati tinimbang aku ora klakon boyo ngworo Sri Kandi. Kancing langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung larak apa to mlebu jroning pakuwon kleru pakuwon ing Nalindra nedeng sare monggo bareng tas padake lah kok ngidapi-dapi temen sarewe kok nggawa pusaka murup sak obor bidore lah dalah kleru nggonku mlebu jroning pakuwon ya gandeng Supali Prapta ning negara Pancala tanpa gawa wadyabala luwe-luwe aku ora nggawa pusaka apa wae. Bebasan nggonku Prapta ning Pancala mau mung lawaran badan sepoto. Aja alok kelangan sinuwun, aku nyuwun ngambil pusakamu tak nggone daya kekuatan nggonku bakal mboyong para Sri Kandi sinuwun. Maling! Wah, andal! Wah, serayoli binatang manusmaning jajalan surtaning bawono. Ana menungso sing mlebu ning paku ning Nata Mandura Prabu Baladewa. Hei, Kresna, terus to jemena wedone iki. Thank you.
aku kados dene lari alit bengok-bengok Kresna. Wah, ora nyono babar pisan. Lah kok dadi pakuanku klebon menungso. Lho, klebon menungso dos pundi? Ana menungso sing mlebu ning pakuane Nata Andra Prabu Ladewa. Aku lagi dengi sare Mangku Kyai Alugoro. Lah kok dadi pusakaku ilang? Lho, nek ngono wonten durak mongki nidra pusakanipun Kakang Prabu. Ah, mesine ngono. Terus semono wonten dawuh. Kentongo yang tono maling menurut German Solo iya, ngistakan dawa kok Prabu. Wah, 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 wah. Kancing langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandrung nuwun ampun temaha guru sesemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk ora susah dadak kowe ngaturake tembung guru lawan Arjuna kabeh maus lalu mongso Sri Kandi inggih ya mung prataning Janaka apa kowe isih kelingan. Kowe isih kelingan duk nalika semono kowe bakal bali marang negoring Pancala. Kowe taltate janji kelawan aku yen to kowe ora bakal lali marang Janaka lan kowe uga wis nampa marang apa ingkang dadi usike ngati ning Janaka. Tobat, tobat. Lajeng sanipun Kakang Mas kados pundi? Sayembara wis mebar warata saindenging jagat. Sapa ingkang ngeduga bisa dandani sarto bangun taman Mairokoco bakal mbok ladeni sarto kowe bakal swita marang pawongan mau Sri Kandi Janaka marang bakal neter ketrimaning urip mbok menawa Siti Wanci lan wis nekani mang wakyaning mangsa kala Sri Kandi kudu tiba ning pangkoning Janaka batobat obat menawi to mangkat monggo lha terus nyobi dandosi taman Mairokoco Raden. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya wing asepi ing sigra sedhakep Sang Arjuna nalika semanten ngrapal mantram sakti meminta panguasaning dat kamurwing dat emot bilih kinantenan pusaka dening Kang Eyang ing Sabtuarga Begawan Wiyasa wujuding sela mapuru sigra sinebar madyaning taman Mairokaca kaloning jagat gaweaning para dewa taman ingkang bubrah slangkah satemah bali pulih kaya wingune tanana godhong ingkang gogrok saking reksa taman ing Mairokaca. Kalau sing mana kula Raden. Mboten nginten babar pisan mlebet paduka ing saged ambang mun taman Mairokaca ing ngrisak. Satemah wangsul kados wingi uni Sri Kandi. Apa ingkang bos mbok ucapake yen ngantung-nganti ora mbok lakoni aja takon dosa. Wanita bakal epek asor derajate yen toran tepi marang perjanjian ingkang wis nate diucapake. Kan jiwa raga waduka dhateng paduka Raden Trinanipun paduka Kakang Mas Raden Arjuna ing saged ndandosi taman Mairokaca Raden maling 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 maling. Indah-indah nek watake pono kawan maune merem kok bareng ana ajang teko kok do jenggel kek cangkeme do bengok mulang maling. Ah, ya.
Ayo kesel ya Den. Kesel kabeh yo ngrasake kesel. Ora sak penakmu dhewe. Maling, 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 eh, maling ngulon, maling ngulon tangi tang ngalon, ngalon. Cuma ngawur-awur urahan tengaran yang ngajurit gong maguru gong soto tekoyo butulo ing ikono nom-noman mlebu jroning taman katon gonmu bingung kowe sapa inggih nuwun mampun ten Raden meh madu kondang kalian kula anu kula menika menapa menika nganu ora ana anu kowe iki sapa. Kula menika nayaka ing Pancala. Nayaka ing Pancala inggih. Kenapa mlebu jroning taman? Alok ingkang kathah wonten Pandum, wonten Duratmaka. Tumuli kula ngrondani kiwa tengenipun negaring Pancala ngantos mlebet teleng taman menika Raden. Apa pancen bener ana maling? Inggih. Lah terus kowe endi kancamu yen to kowe bakal ngoyak maling? Kula menika namung ijen. Kenapa kowe ngoyak maling teko namung ijen? Ora karo kancamu. Amargi kula menika sampun beto pusaka ing sak mangke bari kula tamakaken wonten maling ing wonten kirang ajar wonten negari Pancala. Pusaka apa? Menika. Menika pusaka kula. Pusakamu iki. Inggih. Mula coba kaya ngapa? Pusakamu nayaka ing Pancala. Inggih, monggo Raden kula aturi nampi. Menika pusaka kula tilaranipun sawargi yang kula. Ngendikanipun tiyang sepuh kula menika pusaka ing ngampuh kagila-gila. Kuwi wong nom-noman nanging goblok. Ora iso nyawang pusaka ing ngampuh lan ora. Lho. Tegesipun menapa paduka paning dawuh mekaten? Pusakamu iki mung barang rongsokan. Ora duwe daya apa-apa. Panjenengan sampun ngina lho. Kula aturi mas pausaken bedaripun menika murup kados mekaten kok. Pusaka mboten gadah daya menika lajeng dasaripun menapa? Ora sah nganggo dasar-dasaran. Yen kowe ora percaya, nyok pusaka tak jajalak tutuke raimu. Kowe ora bakal tekaning pati. Wah, panjenengan kok awon sembrono. Iki nggo jajal pusakamu ampuh apa ora? Wah, modar den. Ya petruk pancen kuwi ingkang ndak jarak. Lho, kok di jarak pripun? Ngerti yo. Maling mau yo menungso kuwi. Loh, sebabe iki pusaka alugoro kagungan ing Koko Prabu Mandura. Kok digawa nom-noman kuwi teges nom-noman kuwi ingkang nyolong pusaka Kyai Alugoro. Weh, lah sampeyan pancen pinter tenan kok. Maling kok ditakoni dipateni. Iya, pancen mengkono. Terus niki, pusaka bakal tak aturake Koko Prabu Puntadewa ana kawan. Koko Prabu. Kowe lunga menyang endi Yayi? Teko ora nderek lawan pun Kakang. Sowan Kanjeng Eyang Wiyasa. Lah kok dadi sowan mung ndotong-ndotong pusaka Kyai Alugoro. Mugi dados ning kawuningan Koko Prabu nalika semanten kula nedhengipun dandosi Taman Mairakaca. Taman saged wangsul pulih kados wingi uni. Dumadakan wonten Pandum. Ing mlebet wonten telenging taman beto Kyai Alugoro. Tumuli maling menika kula wau kula pejahi. Lan pusaka menika badhe kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Arjuna kula wonten paring adhau. Mbok bener mbok luput. Aturmu ingkang mbok aturake kawan pun Kakang durung bisa mangerteni bener lan lupute. Krana apa?
Pun ngakang pancen krungu yen to para kawula lan ayaka punggawa Pancala padha alok ana maling Pandhum ingkang mlebu jroning kedhaton ing Pancala. Nanging bisa uga kowe ingkang dadi Pandhum, kowe ingkang dadi maling. Tumuli kowe gawe pati ning sewijining perjurit ingkang mbok akokake maling satemah kowe luput saka Pandhakwala. Janaka ngerti ya. Nayaka sing wis mbok pateni mau ora bakal bisa menehi atur apa-apa jaran wis tekaning pati kanthi cara mengkono apa wae pawadan sing mbok gunakake kabeh mau tu mrapaku aku ora bakal gampang percaya. Mula pusaka alugara kuwi ora bakal ndak tampan, ndak tampani mungko mundak kowe bakal nggunakake tembung rusak aja-aja dosa ngupaya kanca. Mongso boronggonmu ngundurake pusaka kelawan kadangmu mandura. Sarto mongso boronggonmu gawe pawadan mbuh bener mbuh luput sesuk etungane karo sing kuwasa Janaka. Kakang Mas. Kenging menapa malah kula dipun lepataken dening Koko Prabu Darma Kusuma. Nyatanipun Pandhum ingkang kula pejahi menika nyidra pusaka alugara. Wah, kaya ora ngerti watake mbarep. Mbarep yen ora weruh kasunyatan, ora weruh lelakon saka paningale dhewe, ora bakal gampang percaya. Nanging lajeng kados pundi anggen kula badhe ngunduraken pusaka. Malah mangke kula kadhawu ingkang nyidra pusaka. Jernyatane pun sak mangke negari Pancala geger wonten Durat Moko ingin nyidra pusakanipun Koko Prabu Mandura. Kowe manut aku apa ora? Inggih kula nderek Kakang Mas Werkudara. Yen kowe manut aku nganggo caraku mrene balekke pusaka lan iki kabeh dadi pancatan kula keteketan sediane kersanipun Kakang Mas kados pundi? Nyidra. Nun. Ngemake. Wah. Dram ki ora minggu ngantem tok. Nggih, nggih. Ngapun ten durung ngono. Nek keri dadi adegane ending gampang. Nggih, nggih, ngapun ten durung. Sebelah panjenengan mangkene. Dara Janaka ing napa? Kentongo. Kentong pripun? Janaka mati bengok karo kentong. Janaka mati metu tekan kene. Nggih. Weh, Ndara Janaka seda menika, Ndara. Wah. Werkudara eneng apa? Werkudara eneng apa Petruk bengak-bengok? Janaka tekane mati-mati-mati piye? Wah, Petruk bener. Janaka mati eneng papan kene. Aku teko karo Petruk, Janaka wis ora ono. Malah neng papan kene ana pusaka iki ora bangling alugara. Lho, lah iya. Lah aku to iki pusakaku. Pusakamu iso neng kene. Dicolong maling. Malinge sapa? Kowe ndakwa Janaka maling. Wah, Janaka ora tau nyolong jupuk. Lah kok dadi kowe ndakwa adiku lanang nyolong pusaka alugara. Malah Janaka ora nyolong ning aku duwe Pandhakwa liya karo kowe. Lho, Pandhakwa opo? Janaka mati eneng kene, mongko ana pusaka sing mapan cedhake Janaka. Pusaka iki jenenge apa? Alugara. Pusakane sapa? Baladewa. Kowe sing mateni Janaka. Werkudara ora ngawur. Aku iki nangan pusaka dawa mati. Petro. Nun. Baladewa dibantu. Nggih. Ayo nangane. Petro ora edan iki karep SS. Wis ngono ra selesai. Werkudara iki karepe piye aku kok dibondo Petro piye? Tahanan kok omong-omong. Tahanan iki gawa pit, gawa krundo, gawa nguwu. Ora. Semangkian tahanan kok gleleng. Ayo pitah juga. Werkudara edan iki aku dibondo iki. Werkudara mbok aja kaya ngono.
kok Prabu Mandura ki goleki pusaka. Nyatane Janaka mati. Ora pusaka ning kene. Ora sak dadak nganggo alasan Pancala eneng maling. Cetha ming dinggo pawadan. Baladewa ngene wis mateni Janaka terus etok-etok pusaka ditinggal terus alok eneng maling. Kok seta ora ngawur rasane wangi adine. Oh, diar ora. Adine ya jelas ngewangi. Eh ora jeneng ngerti apa? Iki mau pancen pusaka ilang tenan. Eh, ora mungkin pusaka kok ilang sak penake dhewe pusaka iki di. Nek iki pagedongan pusaka kok ilang. Ha iki mesti wis tidak jempol. Ngetek seragon nebu sak uyun. Lho. Niku wong loro niku. Aura trimo Janaka mati. Ning kok Prabu ora nyi ora mateni Janaka, rasa dadak winutup-nutupi. Winutup-nutupi tak katutke dosane tak aturke Pradhata Adil negara Pancala. Ratu Durawati, Ratu Mandura. Wah, gawe pepati adine Werkudara, utang nyawa, nyaur nyawa. Kusik to, aja kesusu. Saiki ngene, Janaka tak uripke kok Prabu Walana. Duripe ngene dhisik. Kok ndak ngapusi. Heeh, Kresna iki gayane ngapusi kok. Ketoke ratu ning gawe ning ngapusi. Kon uripke sik. Ya uripke. Tak uripke Janaka mesti urip durung pinanci tekaning pati. Ora sah kagian gunung uripke sik. Yo. Arjuna kula wonten maring adab. Kok sira tekaning pati mau kena ngapa? Dur. Lha iki lak jenengane kowe urik to. Janaka arep tak takoni kok dicocok terus kon mundur. Ayo ben iki. Basite nang kene kok. Iki nenggo Alugoro gawanen. Lah aku iki dibanta. Hetro. Nun, dujuni. Nggih. Remisi. Sampean diponis 3,5 tahun. Lagi nglakoni sedina to? Iya, remisi. Mergo sregep ning guwang-guwuh. Yo, matur nuwun. Nah, wis. Wis nenggolo kok Alugoro gak kemone. Ayo nyonyo-nyonyo. Oh, gomrene. Wis. Wis. Ora janjane aku tak takon karo kowe Werkudara. Janaka kok mati kena apa? Mau Alugoro. Kok iso kena Alugoro? Ya banjur tak tutuk. Lah ra tenan to. Lah senengane kowe iki beda karo wong tuwa. Panjene iki dadi pancatan nggonku ketekan sediyane Arjuna. Mrene wis kelakon bandani Taman Merokaca. Lah kok sami mlumpuk wonten mriki, Ger? Pancala klebon Malik. Malinge wis kecekel. Sing nyekel Janaka adiku. Oh, ngono. Ya. Maling nyidra pusaka Mandura Kyai Alugoro. Janaka sing iso mlebut Kyai Alugoro. Lan dadekno pangertenmu. Janaka sing iso dandani Taman Merokaca bali pulih kaya wingi uni. Ateges sayembarane Sri Kandi wis pedhot. Sing medhot adiku lanang Madukara. Mula Sri Kandi kudu netepi marang apa sing wis diucapake sapa sing iso dandani bangun Taman Merokaca. Bakal diladeni karo adiku Wara Sri Kandi ya putrane Paman Prabu Pancala. Lah dalah jagat Dewa Badara jagat Pangestu Kara. Arjuna, wonten dawuh. Paman, apa pancen bener kaya mengkono? Ih, kasinggihan mengaten. Menawi paman boten pitados monggo kula atur niti priksa Taman Merokaca kanthi sarana watu timburu
paringanipun Kanjeng Eyang Wiyasa satemah Taman Marukaca ing bubrah dening Prabu Jungkung tumunten saged pulih wangsul kados wingi uni ing mekaten kula nagih dhateng sayembaranipun Yayi Wara Sri Kandi menggah kados pundi pengendikanipun Paman Prabu Pancala. Yo ora bakal aku selak. Ora bakal aku selak lawan kanyatan ing wis dumadi. Mula kang saka kuwi dina samengko Wara Sri Kandi jinatu krama dening anakku Madukara ya Si Arjuna. Nalendra sewu negara ingkang padha ngayonake marang anakku Wara Sri Kandi bakal sun paringi dawuh. Yen to Taman Marukaca wis bisa bali kaya wingi lan Sri Kandi wis winengku garwa dening panengah Pandhawa Raden Janaka.